amor bengrang mring sahanan ingkang mring cilik kasih mawe buka kang saweko Semare kaden prayitna semurir seka balik ditiyani gandayane trisula purnama sasi gilar-gilar semedya ing tengahing latar meleng ana lintang bima sekti Awigna mastu purnama sidhem awigna mastu purnama sidhem silat mrih bang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening kula pestu maksila stantun lambeng budha jinandra tutura katilata tula-tulat mrih labeting parabdya bene sudung upama prameng niskara karana dhewe ing jaman purwa Gonggo, Trigonggo, Durga mendak kala sirna. Pinardi tameng lalata mangga teka busananing gebita tangurengge para lambang matumba-tumba. Marmo panggung, sampur anggota sing kebyar dumadining wayang purwa. Purakaning kandha linarik aruntuting basa dongeng kina ngemu surasa. Yen naras saya karaos mulan sari hangrasa wani wuruhing diri rasa mongsang rumangsani pindhane kadajanmu kang angelo kaca jarwe wis arinakop caing carita ala becik wis kagelar ing madaning pakiran ya Kusatri amirsani pagelaran inggih purwa Surya Candra ndaru Hyang Kartika wis kunarba kodrateng kawasa sahari aratri Angitri bawana prategeng duk sinogil kewanten tempat dadi petangane dina sasi warsi windu kang sarta abad Petulan tangkar temangkar tulis ngerambun toya Jawa pating krembya dada padanging kudu-kudu walang katogo buron wono miyang buron toya dadya beranaan tanpa wicalan padang terangan saring sanggang tanggang arsa berbawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalengan mukir abang perkang kalambun gak saya dilat-dilato bumi saya dangu sumber sang bawang aroko kakor semeblak kanan kiri nang abagesmu jenar kapur bawan senari sang bawang basonto tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo Boceng gunung kinemolan gedanu kasiling merabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega. Tan metawis dangu seleng kawula tasih. Dene warsa angupaya buka garap tegal sawahe. Angluhur sila daton lepedhoti sinambi sendunan. Sesindenan mikul garu lukune. Anggir kraja kayane sawanana pirembagan sapa ruwangi. Sanggang arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinarip jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan miyang kulon sinaring jagat kang samya rebut yada arebut ijo arebut kekuwung parandene datan wonten ingkang amadani kekuwunging padukuhan karang kadempel ya padukuhan ing klambe sireng ya sinebat karang kabulutan datan maiben nadan namung
mapan wonten telenging Karang Paradisan. Nanging eling-eling Padukan Karang Kadempel kebawat keperintah wewengkon negari Ngamarta pramila dadya jembar kekuwunge dhuwur kukuse tur tada kuncarane. Dasarnya ing mangke negari Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasa Pandaya binawi tenambi ombang samudra binanglangut teng tanpa wagut. Bekateng manunggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakar ing wisik. Sawana kineping jurang, corong kinepung guwe serung. Kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemlari garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang gedri, arwe-royo ron kelapa bumi subur pasiten wangur. Satengah nandur tangkar temangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang. Awening tirtane pilini kang pinara-para, playune kang tinambi wadhuk brendung-bendung kinarya hangilani sawah nyang pategalaning Narakesma. Mokal panguleng tutane bebasan datanana bumi sajeng kangkeng selo sadya tinandurang kang murakabi. Pandya Bathari Sri Dewaning Bugang Jawanta Yayah Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi. Pategalan Arinengga Palweja angrembuyu gegedhongane ambiyek wae nganti kaya manglunga wit-witane. Pala kependha, pala kesimpar, pala kemantung sadetan kuciwa cinawi tuku langgang maweh sarasane dhewe. Dewaning raja kaya dewen sansaya kreba kelamun sang aglar ing mangunan. Lamun wanci Surujarya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datanana carane kandhang nganggo kenanjing malang labet tebih saking tindak Durjana Cudi. Samya sayek seka kapti karya luhuring nusa bangsa. Tuwin indah edi peni ayem tata titilan tentrem wonten Padukan Karang Kadempel. Wanaga ngimbangi gunung anggung arineksa mrih lestari runtung-murun trah tumrah sadaya dadi urek-urek kaneng lingkungan. Langkung-langkung lamunta tinaliti. Sampun samya samet mring sesanggeman. Sepentebe saking tindak sansaya sinansaya anane mungpada winada sinamadan daya dinayan sawiji dis mapan sejatining parepatan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah ambabar karza kenging binasake wonten madaning pendhapi ageng Padukan Karang Kadempel nedeng ngawontenaken pakempalan malem Selasa Pon rutinan wonten madaning Padukan Klambi Sireng ingkang den pandhegani dening tetuangganing Padukan Karang Kadempel abdi kinasing para Pandhawa wenangira den ucapna wis ana pernahe dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka Dewa Wewisik Pandhita Parab Nalindra menang ajejuluk menawi kere nenggih Sang Kilurah Semar Badranaya ya Dudha manang munung Bojogati Saron Sari ya Sang Jurudyah Punta Prasanta ugi sinebat Sang Ismaya ya Sang Nayantaka liris lebat Sang Ismaya nadyan amung tibal 17 derajating aceplik nanging kang mangejawanteng anggaring Sang Nayantaka tanpa beda nenggi pangejawanteng Sang Hyang Ismaya ngejawanta pramila nadyan amung pakemalan RT kaya-kaya kayap dening para widodara yang widodari nalika semanten klepaken Sang Hyang lancur-lancur pandhu miwah para warga ugi para putra.
dipoto kok marek. Iya. Menengo. Heeh. Gusti sasongko asongan surya Prabanyo sumungsung tresna nyayang ruming sari-sari samya manut sing Puspita ing Taman Sari Kali
Sritingon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspita Ngudyana Myang Pancrah Sarwa Rukma Renggeng Manik Narawata Obro Prabanyo Kangsu Mirat Kenyaring Tejo Leliwaran Ki Laji sireng radet Wimbo kekondo mrek inget kaduping marulka ondo saparan mangambar kungas mangyo tracating raja kawuryan wasunya rori ora pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar
Silastuti Sujono Sarjono Kelu Kalulun Kala Tido Tidem tandaning tut mati andayeng rat ning karopan rubeto ong Melgegak sak dulita mel kaya ketiban daru omahe Semar kena ambruk ning atase ming sak Semar aku ngaturi rawing para bendara lah kok padha manut padha mbangun miturut mongko Semar ki ming kere, Semar ki ming Panakawan. Aku ki ming batur ning kok karo para priyagung iki. Dadi tresnane ya syukur. Matur nuwun, Den. Kancena kula ngaturi rawuhipun ndara-ndara lancur Pandhawa lah kok sak mangke pun sami teng jeruntul rawuh mriki mongko mawa Prabawa ingkang damel bombong tias manahipun Semar ora ming ngantine Semar sing seneng kawula karang kadempel nek dicaketi kahanane kawula cilik nek dirawuhi karo para priyagung kawula cilik niku nek dirawuhi karo para penggedhe seneng atine mboten teges ngrasake nek kawula niki estu dipun tresnani kalih pamarentahe ditresnani karo para pengarep-pengarepe. Matur nuwun, Den. Namung mboten langkung kula ngaturaken pambagya raharja sak rawuhipun Ndara Gatotkaca. Ndara ngaturke panuwun kang tanpa upama. Eyang Semar ya Siwa Semar. Wondene sak mengko miji lan nimbali marang praptani Yasawane Gatotkaca. Wa Semar. Ora liwat aku ngaturke salam taklima. Katurana kersaning Siwa Semar Badranaya ya Siwa Nayantaka ing Karang Kadempel. Nggonku sak mengko nampa timbalane Siwa Semar Badranaya. Siwa Semar. Nggih kula tambi. Damel bombong tias manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya, Den. Mboten langkung kaprayogekaken lenggahipun Ndara Gatotkaca sinuwun Prabu Anom Gatotkaca wonten ing negara kula mriki padukuhan Karang Kadempel, Den. Yo kaya wis ora kurang prayoga sawane Gatotkaca nggonku ngadeg ditimbali karo Siwa Semar. Wa Semar Siwa Nayantaka Ndara Antareja sak rawuhipun kula ngaturaken kasugengan, Den. Yo Siwa Nayantaka iya. Sawane Antareja slamet ora ana alangan suwiji apa. Ya mung aku ngaturake pudha pangastawaku wae tampanono ya Siwa Semar. Nggih kula tambi. Damel seneng, damel bombong. Kamangka ndara-ndara rawuh mriki niku mboten kanthi pasemon sing nuwun sewu mbesengut. Ning kanthi pasemon sing nyenengke ati. Grapyak gumyak nyenengke mesem guyu sumadulur kalih para kawula cilik. Iya wa. Nggih. Pun prayogaken lenggahipun Ndara Antareja. Kaya wis ora kurang kepenak praptane Antareja ngersaning Kakek Nayantaka ya ngersaning Siwa Semar Badranaya.
sak mengko iki wae. Ndara Antasena. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Den. Moduar nek aku nampa sembah kakekne Semar. Ngendika ngoten sebabe dasare napa? Ngosik wae. Aku dadi sampeyan ngaturke sembah karo Antasena kuwi dosaku apa, luputku apa? Liripun nek sampeyan ngaturke sembah karo Antasena kuwi ora padha karo ndongake elek mujek-mujekke sing ora prayoga karo aku to, wae. Mergo aku ki tinemune aku ki momongane sampeyan, aku iki luwih enom tinimbangane sampeyan. Sampeyan ki sak mbah buyutku. Sampeyan ki tuwa banget. Apa ya ana jamak lumrahe piyai sepuh kok ngaturke sembah ngersane sing luwih enom. Modar Antasena nek nganti wani nampa. Lah kersanipun kados pundi? Malah aku wae tak ngaturke sembahku katura ngersane Siwana Yantaka. Mergo ngene. Anane Antasena ngaturke sembah kuwi ora miturut tak petang cara umur kakekne Semar luwih tuwa. Kuwi sepisan. Ping pindhone kakekne Semar utawa Siwana Yantaka kuwi ora titah sewantah. Ning sampean ki dewa ngejawantah lho. Arep nuwun sewu wong semene mbane iki padha ngerti nek Semar ki wong kere. Arep semene mbane iki Semar ki cidhuke dikredit. Ning Antasena ki ngerti Antasena tanggaping sasmita. Nek sampeyan utawa sing lenggah nang sariramu kuwi Sang Hyang Wismaya. Mula aku wae sing ngaturke sembah wae. Dosa kula ora ana jamak lumrahe dosa. Aku titah sampeyan dewa. Wis wajibe lan wis pantese tok tampa sembah Antasena. Nggih. Nek sampeyan meksa nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya wae. Prayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak. Sarawipun Ndara Gatotkaca, kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Yo, lolo garing tak tampa. Pangestuku wae tampanono. Nggih, kula pundi dadosna jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pun prayogaken kaya ora kurang kepenak. Ndara Antareja bekti kula ngatur Ndara. Yo, lolo garing. Kuwi atur sembah bekti ngersani Antareja. Wis tak tampa, ora pangestuku wae sandangan. Nggih, sampun kula sandang. Damel bombong dasmanahipun ingkang abdi pun nala garing pangestu jengandika dahat kali gamurda Yai Noknan. Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara. Nala garing ya Reng, tak tampa. Wah. Arepa kowe tuwa ning sembahmu tak tampa ya Reng. Mergo aku ki bendaramu kowe ngabekti karo aku. Anu nggih, matur nuwun nggih Den. Iya. Pangestuku wae tampanana nala garing. Nggih, sampun sanget kula pundi pun prayogaken lenggahipun Ndara Antasena. Kaya ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Petruk tak tampa pangestuku. Nggih, kula pundi? Ndara Antareja bekti kula kunjuk Ndara. Ya Petruk tak tampa pangestuning Antareja wae tampanana. Nggih, sampun sanget kula pundi Den. Ndara Antasena bekti kula katur Ndara. Ya Truk tak tampa pangestuning Antasena wae tampanana Truk. Nggih, pun kula pundi? Pun prayogaken lenggahipun nggih Den Ndara katigonipun. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo Petruk kaya wis ora kurang penak. Heeh Truk kaya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara. Waduh. Kok to rangkep to kok. Kesuwen ora. Selaku arep ndangdutane. Sabar. Iki kok ora nyusu ora. Sabar ora. Ora iso sabar. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Dubleh kencana tak tampa pangestuku tampanana ya bleh. Nggih. Meng menehi pangestu tok ya, Truk. Ha iya. Ora ana sing rene iki enggake gula teh apa rokok-rokok. Dados ra ketang 3 bungkus. Kowe iki dirawuhi karo para bendara kuwi wis alhamdulillah kok ngarep-arep sing ora-ora lho. Lah nek nggawa ngono rek ya prayoga wae. Lho lah iya, heeh. Skecake lenggahipun, Den. Ya bleh. Kowe wis ora kurang kepenak sowanku ngersaning bapakmu, bleh. Nggih. Wah, suwe ra pethuk kok rada atos cangkeme. Cangkeme sapa? Cangkeme Ndara Antasena. Kowe bendara kok to cangkem-cangkem kowe. Amen lah kono ya atos kok. Aku ki wong tuwa kok mung diundang blah-bleh ora. Ha witekno wong lambemu ya ndobleh tenan kok iki ora. Jan wis tasku keri barang ngono. Terima-terima no.
Aku sirah semono gedene isine ming banyu kok. Oh, isine ora isi utek, isine ming banyu mula ya lalen kowe iki, Kang, ora. Ora ajar kowe, Reng. Aku kok ngonekke karo aku. Kowe karo aku ki gedhe aku lho awake. Pawakane gedhe aku lho. Lambeku ya mbok nang nggo ngemut ndasmu kuwi turah-turah. Wis meneng wae kowe. Kowe wis tanganmu ceko, mripatmu kera, sikilmu becik. Nek dipetung kekuatane iki kuat Bagong bangane Gareng. Nangis. Sabar ing sabar. Lara atiku terus sabar. Bagong icon kaya ngono kuwi mbiyen atos karo kowe. Aku arep mulih wae. Mulya. Lembukan rong lekas arep mulih. Apa? Ndelok wayang kok mung jajan. Tanggapke larang-larang kok mung jajan. Nganti direwangi disponsori iki barang jajan mingan. Mbok ya tekan tutuk wong iki sesuk bakal bubare jam 6. Waduh. Wis lak kluyuk laler gong. Weh ora aku arep arep bablas sekolah kok. Amun sekolahanku mung kulon kono kowe ora. Ora usah nggo mulih ndak mung turu. Ha iya. Iki berisik kowe ora. Mau kono gak dirembuke kono. Nuwun sewu Den. Kula ngaturi kalih rawuh sampeyan. Yo. Gawe kaget Gunawalan manahe Purwanjo lanjur Pandhawa. Teko beneh klanatan sing wis kelakon. Sak mengko aku katimbalan sowan uring pedukan Karang Kadempel. Sejatine apa tukang dadi wigatine Gatotkaca bakal nungsuk pawarta sartane aku nyadhong dawuh Kyai Semar Badranaya. Aja pati-pati menggone. Duwe rasa jigo lan perkewuh pun sampeyan arep medhar sabda pangantika ngersani Gatotkaca. Ya wa. Siwana Yantaka tak jaluk babarna kang tetela munggo apa tukang dadi wigatine lancur-lancur pandha katimbalan sowane. Heeh, Kek. Aja ngasih duna dungkap ngendikane Kakek Nena Yantaka. Merga lancur-lancur Pandhawa iki padha ngrumangsani. Mau aku wis sak pirembugan karo Kakang Gatotkaca, wis sak pirembugan karo Kakang Antaraja, Kang. Nek iki nganti Siwa Semar nimbali karo awake dhewe mongko awake dhewe ora sowan, ora nuhuni, ora mbangun miturut karo dawuh Kakene Semar, mengko mundhak nampa dosa. Merga para Pandhawa kuwi akeh utange budi karo Semar Badranaya. Ya aku dhewe ngrumangsani Kek. Senajan Antasena ki ketemu karo Bapa Werkudara ki urung patiya suwe. Teges aku durung tau tate ngrasake dikudang karo Kakene Semar ning gandeng para Pandhawa kuwi duwe utang budi sing akeh. Merga Kakene Semar kuwi tansah ngayomi sartane tansah momong karo lakune para Pandhawa. Kok nek ana bot repote apa-apa, aku karo Kakang Gatotkaca karo Kakangku Jangkar Bumi sing sago sak biyantu Kek. Mula aja nganti rasa perkewuh, sampean paringa dawuh tak rungokne. Mbok menawa mengko ana bot repote Antarja, Antasena, Gatotkaca sing sago sak biyantu Kek. Mbel-gagak sak dule tomel. Den. Saderenge Semar njaluk pangapunten nggih, Den. Akeh dosa, akeh lupute Semar, kula nyuwun pangapunten merga nek diglejah menawi dipun petung. Ning ngatasé Semar niki ming gedibal kula niki rak ming bature sampean-sampean kula niki rak ming sing momong karo panjenengan-panjenengan. Lah kok kula lancang wani ngrawuhke wani ngaturi rawuhipun para bendara-bendara momongane Semar. Kula sagah menawi badhe pun pidana. Menika ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten. Ndungkap pangka kalih. Sejati anane Semar ngaturi kalian rawuhipun para ndara-ndara. Putra Pandhawa niki ora saka karepane Semar pribadi. Ora merga Semar dhewe sing butuh karo para bendara, para lancur-lancur Pandhawa ning pancen ana kewajiban sartane tanggung jawab sing kula kudu aturke teng sampeyan. Tanggung jawab apa wae? Tanggung jawab apa wae? Tanggung jawab apa Kek? Paringa dawuh. Tanggung jawabe apa? Ngonek sampean kira-kira kerepotan utawa ora iso nindakake tanggung jawabe dhewe Antasena sing sago sak biyantu. Nuwun sewu. Kula kok ngaturi rawuhe para lancur-lancur Pandhawa niku sampean-sampean iki ming kula dadoske lantaran. Ngaten. Merga
kula ora tekan nek umpama kula kok arep ngaturi rawuhe para Pandhawa niku ora tekan atine Semar merga nggih niku wau nembe ngaturi rawuhe sampean kemawon kula niki pun lancang nembe ngaturi rawuhe para lancur-lancur mawon Semar niki mun nerak pacak nerajang perbatang ning atase mengkere kok nimbali karo para bendara kula pun lancang ning ewa semanten sampeyan niku ajeng kula pasrahi kewajiban lah kewajiban niki mengke dados tanggung jawabipun para Pandhawa. Siwa Semar, kula Gus. Gage paringa dawuh. Kewajiban apa sing bakal dadi tanggung jawabe para Pandhawa? Mengko aku sing sagu ngaturke ana ngersane para punden Pandhawa. Kewajiban apa kae? Gage paringa dawuh. Nuwun sewu. Kula tak bloko mawon nggih. Iya. Bloko jujur apa anane blakotang terus terang ngono kuwi malah Antasena seneng. Mergo apa? Nek sampean kaya-kaya ngapusi malah gawe gelo lan kuciwane para Pandhawa kae. Nggih. Bagong. Wo. Manik Maya lerene kae tanggal pira? 11. Ha piye? Ha niku. Kula kelingan miturut aturi anak kula Bagong. Kula nampa tanggal 11 wingi kula nampa rawuhe dewaning para dewa kula nampa rawuhe nalendraning kayangan inggih menika pun Bathara Guru adi kula Siwa Semar nampa rawuhe Sanghyang Manikmaya nggih kere-kere ngeten elek-elek ngaten kula niki nggih dewa riyen ninga kae riyen sakniki kula pun dadi begondal ngoten ning riyen kula niki tau tate dadi dewa kula tau tate mukti ngenyam kamukten teng kayangan arep ora ketang mung sak telung kedheping maningal ning Semar ngrasake urip ning kayangan. Lah tanggal 11 niku Manikmaya rawuh mriki. Wose Rembag Manikmaya ngendika kalih kula, sanjang kalih kula. Kula kinten kula nggih kaget ana Manikmaya ora tau-taune medhun ning Karangkadempel kok medhun. Tak kira nek ajeng nyorek jadwal kula. Jebul Manikmaya paring dawuh. Nek Pandhawa kesampiran tanggung jawab lah sing dadi lantaran matur kalih para Pandhawa niku Semar lah tanggung jawabe napa dewa mengke badhe matedhake wujuding kanugrahan sing pun cinadong teng kayangan mung kari matedhake dumateng sinten ingkang kestu lan sago gayuh kanugrahane nggih menika pun wahyu kamulyan lah niku den wahyu kamulyan ajeng di turunke teng jagat kena ngapa kok Manikmaya dawuh kalih Semar merga Semar niki dadi pemimpine jagat nek Manikmaya dadi pemimpine kayangan Semar dadi pemimpine jagat Marcapada niki sing momong Semar Waduh gleleng tenan Semar ayo wis ben dadi pamonge tanan Jawa terus gleleng tenan wis men tekan sepira olehmu gleleng kowe Mar nek entak baterene ora terus meneng kowe Semar kok entek baterene anggepe remote apa piye ora. Yo. Lah kula niku dadi pamomonge tanah Jawa mula kudu ngaturke. Lah Manikmaya mboten paring dawuh. Sinten sing keduga mengke bakal nampa wujuding kanugrahan wahyu kamulyan menika. Ning titah wonten ing Marcapada, titah wonten ing jagat menika dipun wajibaken supados budidaya. Murih saged kasembadan anggenipun badhe nggayuh kanugrahan menika kula wau. Oh ngono kae. Nggih Den. Dadi kakekne Semar kuwi nampa praptane Sanghyang Manikmaya paring dawuh yen to jagat iki arep diturunke wujude kanugrahan kengaran wahyu kamulyan ngono. Nggih. Lah banjur sambung rakete apa karo para Pandhawa kok sampean timbali karo praptane lancur-lancur Pandhawa. Pengangkah kula niku gandeng dewa niku adil, ngaten. Gusti niku adil lho, Den. Ora mungkin kok. Ora bakalan sengara dewa utawi Gusti kok arep mban cindhe mban siladan. Sing siji dimban cindhe sing dimban siladan niku sengara kelakon. Lah karep kula wahyu kamulyan niki aja ngasih keliya. Lah nek wahyu kamulyan mboten keliya, sinten sing gayuh nek mboten para Pandhawa. Lah lajeng benjang napa wahyu kamulyan iki ajeng tumethak Semar nggih dereng ngerti, Semar nggih dereng entuk sasmita melih saking para dewa. Mung wanti-wanti kula, Den.
Wong sing arep nggayuh kanugrahan niku lho, miturut ujare para kaki-kaki padha nyebataken, miturut ngendikaning para winasih sami ngendikaken, wong sing arep nggayuh kanugrahan niku mesti bakal sinandang lan sinanding kalian wujudipun pancoban. Tegese wong nek arep nggayuh kanugrahan, wong arep nggayuh kamukten, wong arep nggayuh kabagyan niku ya kudu saguh nglakoni pancoban. Lah niku sing dadi sabab lan jalaran kula ngrawuhke para lancur-lancur Pandhawa, pengangkah kula sampeyan niku ajeng kula suwuni bebantu kali Semar. Bebantune napa senes kok brana picis, senes kok bondo donya niku babar pisan mboten. Ning kula mung ajeng nyuwun kali sampeyan-sampeyan niki mengke mesti akeh pacobane sampeyan mang bantu kekuatan karo Semar. Ya jagat pangwestungkara Siwana Yantaka. Pripun geden gawe kaget sartane uga gawe bombong lan marem matine Gatotkaca teka semono lekase Siwana Yantaka luhur nggon marem gayuke wahyu kamulyan kanggo kamuktening para Pandhawa. Nggih. Yen ngono ora tida-tida lan ora walang ati rasane Gatotkaca nampa ngendikane Siwa Semar. Siwa Semar kuwi estu titah pangejawantaning dewa, mula aku percaya lan aku saguh, aku madhep mantep sak biyantu mbok menawa pun repoting kekuataning Siwana Yantaka Gatotkaca sing saguh sak biyantu. Semono uga aku kok yen ana pancobane bab kekuatan mengko Antarja uga bakal sak biyantu padha kaya Yayi Gatotkaca. Aku bakal sak biyantu marang lekase Siwa Semar Badranaya. Lah, saiki ngene kae. Pripun Ndara Antasena? Nek Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja sak biyantu, ning nek Antasena ora. Duh, pahit Katra. Apa? Aku rombongan lancur-lancur Pandhawa ki sing ndedit ming Ndara Antasena. Lah ngopo kok ndedit? Ana Ndara Antasena ora mbantu ra? Ora udut to kuwi engko. Wis dinae panitia kok ya mesa njaluk kono-kono lho. Lho. Tegese ora kuwi ngene, aja kaduati kajeron penampa. Kakang Gatotkaca mbantu, Kakang Antarja mbantu, Antasena ora. Mboten bantu, ora kok ngono, ora bakal keri, aku uga bakal ngewangi karo lokasi kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan niku arang-arang ketemu karo Semar, arang-arang rawuh teng mriki. Pisane rawuh bantu karo Semar, lambangane anak-anak kula niki telu, wedhus-wedhus telu niki. Bendina urip karo Semar kula ingoni, kula openi, kula gedhekke, kula kudang. Blas Bu ora ana kontribusine apa-apa karo Semar. Ayo delok-delok kowe kowe ora delok-delok eneng dite apa ora nek arep ngemangi karo kowe kowe. Ha kowe ming do wadawa terus Semir. Gus mbok Pak ngono to. Ora sudi. Semar kuwi babar pisan ora ndek rasa apa to? Ambuh kamanungsan. Kene wis banting raga meres keringet sirah dinggo sikil dinggo sirah. Semar kok ora ngopeni, ora ngopahi karo awake dhewe. Sak ora-orane awake dhewe iki utang budi karo bapak lho, Gong. Bapak ki wis gedhekke awake dhewe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang, wiwit biyen awake dhewe urip, bapak ki nguripi karo awake dhewe. Ayo mila bar awake dhewe iki males budine bapak, males labuhane bapak, arep urung ana sak pucuk kuku irenge bapak ya, Truk. Heeh. Kowe menengo wae kowe tekle. Tekle kira becik meneng. Nangis kok kowe. Aku arep mulih wae aku Truk mulya. Mulya. Ora ana penyiter, ora patheken. Kok atos cangkemmu, Gong. Ora anggepe ora. Ning sak ora-orane kowe iki bebantu ngono lho, Gong. Bapak Semar utawa kakekne Semar ki bapakmu, wong tuamu, sudarmamu sing kudu tok ajeni. Ora iso kok ya. Sampeyan rene iki ya mbantu. Ngono lho. Bantu nek mengke sampeyan nyambut gawe ora wurunga Gareng Petruk Bagong nyambut gawe. Ha to, Reng? Mbah. Reng. Mbah aku kaya rada rasa-rasen awakku rapi aku, Kang. Mbah aku kok iko saguh ngewangi apa ora. Truk, wis saguh to, Truk? Lah mbah aku yo rada rematik iki, Gong aku. Wah, pecah ndasmu lho, Truk. Wis sabar-sabar wae. Matur nuwun lho, Den. Sampeyan kula anggap anak-anak kula. Anak-anak kula sing lahir batin kali Semar. Lho,
Lah kok dadi lancur-lancur Pandhawa sing dianggep lahir batin dianggep anak karo kakekne Semar. Lah mergo niki celeng-celeng niki niku. Arep anak kula kandung niki ora ana sing berduli karo Semar. Niki mung gedhe gagelakane tok niki menungsa-menungsa. Telu sing kula openi niki. Lah mah kula matur nuwun. Sampeyan ora tau kok ngrepoti kali Semar malah bantu karo Semar. Bombong tanpa upama. Ngono gek ngetoprak kono. Anggepe kok ora tuwa-tuwa ora mikir tuwa-tuwas. Kowe iki ngopo to go ngaru bapak kok mau ming tok seneni wae tok paido wae. Bapak meneng tok kleroke, bapak ngendika tok luputke. Sing tok karepe saka bapak ki apa? Lho, sing tak karepe Semar ki mendang motor ngono to. Wis. Lemah kidul UNY kae. Oh. Wis dinyang 2 miliar. Nek Semar mati rak terus warisan ning aku, lemah kae tak dol. Tak nggo ngumuki gareng. Atos nan ora kena ngono kuwi ora. Matur nuwun, Den. Ora kendhat kula ngaturke matur nuwun karo Ndara Lancur Pandhawa. Oh, tiba sepadha-padha Siwa Semar. Ya tiba padha-padha, padha-padha kae. Aku ki ndek utang budi akeh, Pandhawa ndek utang budi akeh karo kakekne Semar nek ana bot repote dijaluk, ya aku sagung ngewangi. Nggih. Lah sakniki nuwun sewu, ora kok teges kula nundung. Ning pendapane Semar niku mung ciyut. Mengene dinggoni wong pirang-pirang niku malah sesak. Ciyut malahane ya Truk ya. Us. Ora kangelan nyubal. Ora kangelan nekuk sikil. Us. Ngawur trancang ora. Kula nyuwun tulung sampean mangteng wingking riyin, mangteng pawon riyin. Ana perkara apa wae? Ana perkara apa Siwa Semar? Eneng perkara apa kae? Ajeng enten dayoh ketoke arep nyorek jadwale Semar. Ya kok ora pati nduga moni. Mana, Pak? Mana. Ing atase ming sak gubuke Semar kok iki dirawuhi para priyagung-priyagung, dirawuhi para her-her. Dirawuhi para wong pul-pulan iki sing rawuh. Ora pangling rak Patih Ndaraku, Ndara Patih Sengkuni ta iki dole. Wah. Ora ngira ya, Truk. Ngapa? Bapak ki wong sekeng, wong kekurangan. Iki dirawuhi karo para priyagung-priyagung ki. Mbok menawa arep menehi bantuan reng. Kok terus kedhuwuran lah mikir anggepe ana priyagung rawuh ki anggepe terus arep menehi bantuan ngono piye? Lho lah mbok menawa wong bapak ki wong perlu bantuan kok. Awake dhewe iki rak uripe perlu dibantu ngono lho reng. Ya. Iya. Ning ya mbuh Truk. Ngapa? Mbok menawa ki arep gawe perkara ya mbuh lho. Wis cetha kuwi reng arep gawe perkara kuwi. Lho. Aja ngira sing ngono sik to Gong kowe iki ora. Aja cubriya sik, aja duwe prasangka sing elek. Cetha. Ngapa? Karang dempel ketekan Sengkuni karo Dursasana iki wis kaya ketekan mendring. Wanggepe bapak ndek utang ngono apa piye ora? Cetha lho, bedakno ta, Truk. Ngapa? Mau pas Ndara Lancur Pandhawa sing do rawuh, ora nyenengke to? Iya. Kahanane nyenengke. Arep piyaine Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca kuwi piyaine mung sederhana, piyaine lomo. Iya. Ora ketang sithik nyiprati, ora ketang 200 ya, Truk ya. Iya. Biasane karo nek Ndara Lancur Pandhawa lho iki. Sambutan ki menehi dalange 300. Weh. Terus karepmu iki ora kok iki. Sapa? Sengkune iki lho karo Dursasana iki lho. Nek Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena kae arep pun sewu piyaine rada kenthir. Heeh. Ning tansah nggunakake dasar tanduk aris ulat manis. Oh, nyenengke kuwi priyagung, kuwi pengarep, kuwi pemerintah sing gawe senenge atine para kawula. Iya. Nek iki kok ora. Merdaya kok kaya wong arep ngejak geger ya. Dursasana kae tekan kene kok isih sore lho iki mripate wis bereng abang kae. Mbok menawa mendem kok ya Gong kandhane kok Kurawa iki watekane ngono kuwi. Heeh. Ning ya ngono-ngono bagekno mir. Iya. Kuwi ya priyagung, kuwi ya kanugrahan kelebune. Heeh. Sengkune karo Dursasana tekan kene iki merga saka keparenge Gusti. Nek ora tok tanduki, nek ora tok
Sambut ora tok ladene kanthi apik padha karo kowe melecehkan Gusti Allah to. Waduh, aku omonganmu saiki dakik-dakik. Welo, maneh. Anggepe apa ora? Nuwun sewu, Den. Ngaturaken kasugengan Pambagya Raharja sakrawipun ndara kula Plasa Jenar nggih pun ndara Patih Sengguni. Ya Semar. Kowe ngaturke Pambagya Raharja karo aku, slamet tekaku ora ana alangan swiji apa Semar. Ha nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ndara Patih. Tak tampa kowe ngaturke sembah ngersaku ora liwat pangestu ning Sengguni wae tampanana. Badranaya. Sampun kula pundi ndadosaken jimat. Prayogaken lenggahipun. Iya, Semar kaya wis ora kurang kepenak. Ndara Dursasana. Sakrawuhipun Ndara Dursasana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Semar yo. Kowe ngaturke sembah ngersaling Dursasana Semar. Ora lewat pangestuku wae tampanana Badranaya. Nggih. Kula tampi. Yo. Wah, edane. Aku wis suwe ora ketemu karo kowe lha kok awakmu saiki saya lemu nganti kaya resan kaya ngono. Apa ora kabutan kowe ngangkat awakmu? Wong niku nek seneng atine bungah manahe bombong pikire niku nggih kaya ngeten iki kaya Semar niki arep urip kula kere arep urip kula keserakat nek ati kula seneng kula tansah lemu. Yo. Pun prayogaken nenggahipun Ndara. Yo. Wae wis ora kurang kepenak Semar. Sarawuhipun Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Ndara. Ya nala gareng tak tampa. Pangestuku wae tampanana ya nala gareng. Nggih, kula pundi ndadosaken jimat. Ndara Dursasana bekti kula kunjuk Ndara. Wah, nala gareng ndase saya cilik. Nggih, pangestunipun karang sekeng keserakat urip kula Kak Den. Yo. Kokean lara pikir kowe iki ora. Yo. Kowe ngatur sembah ngersaku pangestuku tampanana nala gareng. Nggih, kula pundi. Ndara Patih Sengkuni bukti kula kunjuk Ndara. Ya Petruk tak tampa pangestuku ya Petruk. Nggih pun kula pundi. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah. Sing ketok gagah dhewe mung Petruk. Anak Semar sing paling uripe paling kepenak dhewe mulya dhewe mung Petruk. Ketok gagah, ketok dhuwur, ketok seger awake. Anak gareng to. Wah, ana menungsa kok kaya terwelu. Kaya terwelu ya ben. Ora nangis reng. Ora. Emang dionekke karo Ndara Dursasana aku ora nangis, Mas seneng aku terus. Nek dionekke karo Bagong wis to kowe ora. Pun palegaken Ndara. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak jawanku. Mbageke, Gong. Yo. Patih Sengkuni bektiku katur. Lho ora basa. Wemah aku basa karo kowe. Lho. Arep kowe kuwi arep elek-elek kaya ngene aku patih derajatmu ming Panakawan. Patih nek nang negara Ngastina. Ngono. Nek kowe tekan kene iki derajatmu padha karo Bagong. Bagong iki derajate mung kawula. Kowe nyangketi karo kawula derajatmu padha karo kawula. Mergo sing tok pedake lemahe kawula. Iya. Dadi aku ora basa karo kowe ora patheken. Ya wis. Sembahku tak tampani apa ora? Ya Bagong tak tampa Bagong pangestuku. Ora sudi nampa pangestune wong elek. Lho. Iki piye ta ki cahke? Prayogake lungguhmu. Kaya wis ora kurang kepenak Bagong. Ndara Dursasana bekti kula kunjuk. Wah, cah edan ora. Kowe ya edan. Lho. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nggih. Sampun kula pundi tacaken jimat. Ora nirokke to Gong ora. Man. Kono guyu wae ora ngerti kene iki keserakat uripe kentekan dit kok ora. Kono guyu lho Kalaka. Pamer guyu, pamer nek dhek seneng ora.
Mangkel aku arep aku guyu ning atiku mangkel terus. Sabar. Ora iso. Aku ngelih. Ngongkon sabar ora iso bakno ngelih aku. Aku gelem sabar nek tok liwetke. Ya engko sabar to iku ora. Wis didepi sego semono mbane kok ora. Heeh. Prayoga kae lungguhe Ndara Dursasana. Ya Bagong. Oh cangkeme saya suwe saya amba. Saya ndubleh. Matane saya gedhe. Ben. Ngene mertandake nek madat ya truk madat. Nuwun sewu, Ndara Pati. Damel kaget sotanipun Semar wonten wigatos napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Nggih ya Semar. Aku tak matur karo kowe. Ha nggih. Ora kok aku teges arep ngias karo kowe, ora kok aku teges arep ngina karo kowe, ning aku arep nakon karo kowe. Ajeng nyuwun pirsa napa? Gosik to. Kowe iki melu Pandhawa wis pirang taun, Semar? Mun mboten iso diitung kanthi hitungan taun. Kula melu Pandhawa niku wiwit Pandhawa ngasih cilik nganti sepriki hitungane wis puluhan taun. Lho lah iya. Kowe urip melu Pandhawa, kamangka Pandhawa kuwi kondang satriya sing sugih. Pandhawa iki kondang satriya sing jentara, Pandhawa kondang satriya sing atoteken ati suci pepayung budi rahayu. Kowe iki mataun-taun wis puluhan taun nderekke ngetutke karo para Pandhawa kok. Wiwit biyen nganti seprene. Tak sawang kahananing bale wis mamu ora saya apik. Omahmu ora saya becik. Ning atase kowe iki momong karo Pandhawa, akeh sarta gedhe lelabuhanmu karo para Pandhawa lho Semar. Ning prandene kok omahmu ora saya becik, omahmu ora saya apik. Iki kok malah saya keserakat uripmu. Coba to. Digagas, diglecah, dipetung. Kudune kowe momong karo para Pandhawa kuwi iso males budi karo kowe. Merga kelelabuhanmu gedhe karo para Pandhawa. Ning kena ngapa uripmu ora diapikke? Kendaraanmu kok wiwit biyen nganti saiki kok kowe mung numpak pit jengki apa ya wangen? Apa ya pantes kaya ngono kok pantes dadi abdining Pandhawa sing Pandhawa kuwi satriya kondang kaloka. Coba gagasen Semar. Ayo Semar. Kowe iki kon biyen ngeturke Pandhawa nganti seprene kok ming kere wae ora. Kowe iki ngeturke Pandhawa kuwi satriya sugih. Pandhawa kuwi satriya sing brana picise bondo tunyane tumpuk matumpa-tumpa. Ha kok kowe ora diciprati siji-siji ya. Kowe ora dinehi dhuwit sithik-sithik ya. Semar, kowe biyen gelem diboyong karo Kurawa, ora keserakat kaya ngene uripmu. Kowe iki melu Pandhawa seprana-seprene pangkatmu isih kere, pangkatmu isih Panakawan. Babar pisan kowe ora mundhak pangkatmu, kowe ora dadi tumenggung, kowe ora dadi nayaka Prajanegara Ngamarta. Nek cara aku Semar, aku ngetutke Pandhawa ki ora diopahi apa-apa karo para Pandhawa. Aku wegah, aku rasudi ngetutke, aku rasudi mbebantu, aku rasudi momong karo para Pandhawa. Ngecipris ra wis-wis. Endas. Apa? Sampani daya dibagake karo sing di omah ditakoni wigatine apa kok malah ngecek karo sing di omah, ngina karo sing di omah ora. Pila boro ngajane ora? Lah aku tak takon karo kowe Bagong. Pripun? Semar ki biyen nganti seprene kahanane rak ya kere-kere wae. Iya apa ora? Heeh, nek rak ya sak ora-orane bapak ki ndang wigatine. Ngono Pak. Iya. Ayo diwangsuli apa pitakoni Semar, ditakoni A kok nyaurine B. Ngelih aku. Wis bengok-bengok pol-polan kok entek-entekane ming ngelih ora. Ditakoni apa wigatine mir ora. Nuwun sewu. Bener aturi anak kula Bagong. Sampeyan niku daya kula bagekke kula dangu wigatine napa kok. Dadi sampeyan niku malah ngelek-elek karo sing di omah. Awase Rembang mbok cekak mawon. Sampeyan mriki niku ndek butuh apa, ndek perlu apa karo Semar? Iya. Kaya ora trima atimu tak omongke sing kaya ngono kuwi ya. Siji sing tak rembug ya Semar, aku ora arep ngias karo kowe. Ning anane aku sowan ning Karang Kadempel iki blaka suta wae. Aku nampa duta lan aku diutus dening anak Prabu Jaka Pitana ya anak Prabu Duryudana.
Aku kudu mboyongi kelawan kowe kudu rawuh ning negara Ngastina. Ora ketang telung kedheping peninggal kowe kudu sageh momong para Sata Kurawa. Dasare napa? Sebabe napa kok kula kedah momong kalian pun para Sata Kurawa. Kula niki momong Pandhawa niku pun seneng. Ora sandadak kula momong para Sata Kurawa. Semar. Nun. Ngerti ya? Telung candra kapungkur anak Prabu Duryudana nampa sasmita saka ngersaning para dewa yen to sak mengko Kurawa keduga bakal kadunungan wahyu kamulyan ning ya kuwi syarate kowe kudu gelem diboyong ning negara Ngastina miturut ngendikane anak Prabu Duryudana kowe gelem diboyong kowe bakal diwenehi diparingi apa wae sing tak pingini omahmu sing kaya ngene iki dimbrukke, pijengkimu sing kaya ngene iki dirangsake wae. Genti mobil, genti kereta kencana sing ditretes mutiara. Watone kowe gelem diboyong ning negara Ngastina. Ning kosok balene Semar. Nek kowe ora keduga ora gelem diboyong ning negara Ngastina, apa kelakon? Ning atase kowe wis takjung kanthi serana aris kowe ora gelem, nek ngono Sengkuni kudu ngruda paripeksa karo kowe. Sawangen kae. Sawangen ning jaba pendopo kae aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Tak kira ora nganti telung kedheping peninggal. Kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Karangka Dempel entek di bumi angus karo Kurawa lho Semar. Arep ngopo Gong? Arep jengkelit kecantol. Wah. Karang prai sewengi dadi ora trampil ta sudah keprigelanku. Wis. Goleleng ora ana. Bagong kowe arep ngopo, Bagong Iki perkaraku aja kewanen. Kuwi pate, kuwi nayakaning praja. Kowe aja ngawur, kowe aja kaduk ati kajron menapa, aja nerak pacak neranjang perbatang. Mesakno bapakmu, Bagong. Meneng apa piye sak mutiasi kowe? Lho. Bapak karo patene ora sadis tenan kowe ora. Mir, piye? Aku nesu ki arep belani karo kowe. Aku tak belani kok mah ora ngaturke panuwun karo aku. Aku malah meneng. Kowe arep tak belani. Ning aja ngasi dadi perkara Bagong. Wis diniati nesu kok ora arep gawe perkara piye ora. Lha iki Bagong. Seng lho ora basa karo aku. Basa gelut ora ya jotosan. Lho. Oh, alah sampean niku kewanen kok, Man. Mau niku nek arep ngendika kaya ngoten niku ambek ya didelok sikik mburi ning Bagong apa ora. Lah nek Bagong pun maju ngoten iki ra sinten sing kapitunan. Pun Man cekake kula tak golek udut. Padune kowe wedi kok. Lah mboten wedi pripun. Oh Bagong wis mendelik kaya ngoten kok. Bagong kowe arep ngopo? Ora arep ngopo-ngopo. Aku arep nesu karo kowe ora. Ngopo ya? Mari kok miteti rong ki. Kowe ora adus pirang dina. Sesasi. Wah. Gilane Gong ora. Ngopo kowe meneng kowe kira? Teklek becik. Aku tak takon karo kowe, Patih Sengkuni. Lho, ora basa, ora tata krama karo Patih Sengkuni. Ora mberduli. Kowe tak basana tak tata kramana kowe ora ndek rasa kemanungsan karo Bapak Semar. Iki ki wong tuwa, ngene-ngene iki luwih tuwa mbangane dapurmu lho, Seng. Ha kok kowe dadi muni piye kowe mau? Kowe muni piye? Nek Semar ora geboyong ning Ngastina, kowe mau ngancam piye? Aku nggawa Kurawa 1 segelar sepapan. Wis siaga nek bumi angus Karangka Dempel. Weh lah, alah Sengkuni arep ngalamat nemu lelakon elek kowe. Aku areng ngancam kaya ngono kuwi mbak ya. Kowe iki nyumuru pisik. Nyumuru sing ndelok sik kira-kira mburu ki nek Bagong apa ora. Anang Bagong ngerti anang Bagong kok kowe delangap pucakmu. Ndruwili kaya grojokan nerweteh kaya apa, Tru? Lah mbuh. Nesu kok ora ngerti ukarane lho ora. Wah, jan wis ora kena digawe becik babar pisan kowe ora. Apa kira-kira kowe mepalangi karo karepane Patih Sengkuni? Tak pepalangi wae. Nek bapak ora gelem diboyong ning kowe nganceme aja Karangka Dempel sak karepmu. Semar reta pateni ora apa-apa. Wong sing tak angkah ki jan Semar mati. Nek Semar mati warisane tak kukup. Lemah kidul. Ya, Tru. Lah mbuh. Anggepe apa ora kowe? Kowe wis nyenthok karo
bumi putah gedhe Bagong wis nyenthok karo bumi Karang Kajempel. Gang eling lho Gang eling. Kuwi patih lho Gong. Patih wis ben aku RT ngapa? RT ngrepotke RW ya age aku. Ngawur ora. Eling kowe patih kowe ming patih Sengkuni iki nayakaning praja kowe ming batur. Dinyati-ati omongane kowe nek dadi geger, dadi geseh, dadi perkara sapa sing tanggung? Kowe ming gak cokono wae. Hah? Kowe nek dadi perkara, aku sing perang karo Kurawa. Nek kowe nek perang karo Kurawa sing lara, mergo matamu ki kera, tanganmu ki ceko, sikilmu ki becik. Aku arep mulih aku terus mulya ora. Nang kene mah ming ngrepoti ora. Piye karepmu tak tandangi Bagong? Wes ora iso pokoke. Rupawani jembarwani nek arep bumi angus Karang Kajempel Bagong sing ora trima. Ayo nang ngendi papan? Wah kesuwen kowe ora. Kudune aku muni Bagong sing ora trima kuwi gamelane gek muni ndro, tandu-tandu gek kowe minggat rono. Kesuwen ora dadak. Ayo nang kene marganing patimu. Ah kelakon mati dening para sapa. Wah jan. Ngedram pisane kewirangan. Dong nyanyi tandang tung das. Kok tandang das tung. Sabar ora wah jan wis 100 wae sesuk. Aja kok ora. Wis berusaha keras kowe ora iso kowe. Keblongan bola-bali kok ora mengagiki kok aku mau krungu. Ngitung aku wis ping 5 iki keblongan. Gelem ra gelem 100. Sengsara karo kanca-kanca ora satu. Bocah ki ora pisan ora pindho mesti gawe geseh. Ben tak niati karo aku. Tutuke Kurawa mbok ben aku wani nglabuhi karo Kurawa. Karo bapak Kurawa tak undurke watone iki kanggo kabecikane bumi Karang Kajempel. Ngene nek apa-apane nek nganti omahku diobong karo Kurawa kowe sing tak kon tanggung jawab. Lho ya ora ngono. Ha piye? Kowe iki sing wis wani nantang karo Patih Sengkuni, mongko wis cetha kae mau nerangke nek nggawa Kurawa segelas papan. Sik, Pak. Ngopo? Awake dhewe mau ora duwe jago to? Jago apa? Sing sago mbantu karo kekuatan. Sapa? Lho, lancur-lancur ndara-ndara nang mburu kan arep dimanfaatke apa ora? Aku mau matur, aku ya mau matur, aku ya mau matur. Aku sing matur kok ora. Kurang ajar. Maming diolah-alike. Enggone mboten cukup ngawur bendara kok memeh diubeng-ubengke. Pon mriki mawon, enggak mriki mawon. Iku pun geger tenan iki kanane Karang Kajempel. Iya. Malang kere. Iya. Eneng apa, Gong? Walah. Sampeyan mau ora ngerti ya. Eneng perkara apa? Sampeyan mungkur teng mburi teng pawon do jagongan. Iya. Patih Sengkuni mriki. Lho. Yang Patih Sengkuni rene. Anu iya, anu nggih. Lah karo sapa? Kalih Dursasana. Oh, ngono. Wah, jan iki piye to ki? Nada bicara kula niku pun dhuwur lho, Den. Sampeyan kudune ya melu panik. Ini ngopo, Bagong? Ini ngopo? Ngoten kok maming santai wae lek nanggepi. Ora eneng perkara apa, Gong? Lah kok iki aku karo Kakang Antarja karo Kakang Gatotku aja diawe iki. Eneng perkara apa? Wah, jan wis ora iki nek sampean ora tawe, nek ora mergo saka tandange Bagong wis enek Rajapati ning Karang Kajempel. Lho, perkarane apa? Perkarane apa, Bagong? Wah, sampean ora ngerti to? Sak pungkure sampean sak rawe Patih Sengkuni anu Semar ora dosa ora luput diagar-agare nganggo pedang. Nek ora Bagong sing temandang Semar pun mati to. Weh lah, kok jareng metu, Den? Urung karep metu. Aliane pun metu kok sampean tesih teng mriki niku. Bagong. Pripun? Perkara sing tak critake kuwi mau nyata apa ora? Yakin sumpah, asli. Semar diagar-agar nggo pedang. Sering ngoten niku. Semar kowe ora manut tak pedang gulumu kowe. Ngoten niku. Ngoten, Pak? Pak. Kowe mau diagar-agar nggo pedang to karo Patih Sengkuni mau? Tak saduk kowe. Iya. Ha, ngayal ora. Nek kula ora temandang Semar mati tenan niki wae. Edan Kurawa keparat. Malah kowe ngapusi karo para bendara. Wis ben ora.
Engko nek para ndoro-ndoro duka mergo ngerti nek to apusi aku ora tanggung-tanggung lho, Gong. Lho, lah kowe kok ora ngewangi aku? Mah. Pokoke aku aras-arasen ya aku ora penak tenan ngewangi. Aku ya iya, Kang. Aku Kang nek nampa dukane ndoro-ndoro lansur Pandhawa aku Kang ngewangi aku. Aku ora omongan karo kowe kok aku. Lah nek kowe ngewangi aku sing ngerti alapke apamu, wong matamu kuwi kira, tanganmu cekot. Sikilmu becik. Aku arep ganteng ae terus. Aja. Anakmu isih cilik-cilik ora. Bojomu isih cilik-cilik. Santai wae, Mir. Santai piye? Lakon kaya ngene kuwi wani ngapusi karo Bendara. Ning atase arep nggayuh wahyu kamulyan kok tok regeti karo patrapmu, pokal gawemu sing kaya ngono kuwi. Wis ben to. Mau kowe dhewe sing ngomong. Wong yen arep nggayuh kanugrahan ki mesti akeh pacobane. Lah iki pacobane. Lah sapa sing saguh? Meper dukane ndoro-ndoro nek ngerti tok apusi. Terus enggak duit ya? Ora. Waduh. Ngenteni motorku payu sik ya, Truk. Showroomku. Buka showroom barang saiki gleleng aku ora. Wis pokoke santai wae, Pak. Engko nek ndara-ndara murina mergo ngerti nek tak apusi aku sing temandang. Mbuh sak karepmu. Gelem tandangi ora gelem ya wis. Bakune Semar dadi lantaran tumedheng wahyu kamulyan. Mudar kowe ora. Bapakne wis kaya ngono kae nesu lho, Gong. Nek bapak wis nesu terus ngubal-ubal entut. Ngubal-ubal dit ngono, ngubal-ubal entut. Ah iya. Wis iki piye iki karepe? Pokoke aku wegange wangi. Aku ya wegah. Kok trekleke kon minggat kae wae. Anggepe apa ora? Jane, nek aku mau muni ngono mesti kowe wis dituthuk karo Ndoro Gatotkaca wis dipotol sirahmu kowe. Ah bejane kowe kok ora muni, kandhane aku aras-arasen kok, Kong. Kowe ngapa to kowe lara apa to jane kowe? Mbuh iki ora penak tenan awakku. Kok gak gejala picek kok. Hus. Gejala picek kowe apa enek ora. Tandangi bareng-bareng kok ngono. Tandangi Kurawa maju, ayo ngewangi. Iya. Nek kowe men ndara-ndara sik wae kok sing maju kae. Lah ya wis ngono. Enek Ndara Antasena, nek Ndara Gatotkaca, nek Ndara Antareja. Tak kira bapak ora bakal kerepotan. Yo, didelok yo. Ayo ndel ngewangi ora men delok kok ora.